Yo, iki nanjakake garing wayang wong sik. Ya timbang ewe aku tak metu sik. Dadi ben ora kisruh oleh mirsani. Garing wayang kulit tutup sik. Nah, iki nang eblek sik. Garing mutum. Ora ben pilah. Mas Gareng. Lho. Dawuh. Kok ning jero ngeleng. Heh. Monggo mriki maju kiprah mriki. Waduh kiprah. Nah rak ngono golek keringet. Bendrong Cok, bendrong ayo. Ya. Anggere metu nggon gara-gara mesti tok kiprah iki karepmu piye to, Truk? Ben iso mbedakake iki garing sing asli karo garing ternakan. Oh, ngono iya. Nggih, wong kula niku pun niru lho kaya ditiru. Sampeyan niru bapak jenengan to? Nggih, kula niru bapak kula. Lah kok sakniki niku kaya tiruan akeh, fotokopi akeh. Mang jenenge sampean garing sing apik, mula ditiru. Nek ora apik ora mungkin ditiru. Nggih, mugi-mugi mawon ngaten, Pak. Pripun? Ning nirune ya aja mung niru corekan tok nih ya niru sak kabehe. Tegese mboten mung jenenge tok gareng. Ning yen ora diudi samubarange nggih dadine malah ngelek-ngeleki seni ngoten lho, Pak. Dadi kudu sing komplit. Nggih, wiwit saking rias wajah, pakaian, joget, nembang, syukur-syukur kepinteran. Wong tetiru sak apik-apik ya mung padha. Nah, nggih ta? Nggih. Nggih. Jare kerep olahraga lagi ngono kok terus menggeh-menggeh. Niki olahraga salah mongso, Pak, wancine wong turu ngiler malah becicilan.
Oh nyambut gawe. Lagi kula nu nggih gumun lho diparingi rezeki kalih Gusti mawon kok nggih wanci bengi. Ning nggih mboten napa-napa wong. Aja sok ngresula. Mboten ngresula niki. Aja nutuh karo Gusti Allah. Mboten Pak, mboten Pak. Mboten Pak, kok wedi to aku rumangsaku. Lah nggih no. Pancen mboten. Wajib disyukuri. Nggih leres. Apa wae waton kuwi halal wajib ditindakke. Leres Pak, leres. Wong niki nggih kula nggih mboten karep kula mboten gelem kalah kalih wiwit ngoten lho Pak. Oh. Wiwit pun duwe celengan. Lah nggih. Pun kelapa sawit. Kula nggih pun duwe celengan. Napa? Ning dereng kula iseni. Ngenteni benjang pestining Gusti. Inji. Lah celengan. Jenengan gareng nyatane anake dadi kabeh. Alhamdulillah, Pak. Ya. Ana sing kuliah nggon kedokteran, lho apa ora bangga sebagai orang tua. Bangga, Pak. Bangga kok bangga. Lah nggih Jawane lak bangga to, Pak. Ya beda wis geseh karepe. Lah nggih bangga, Pak. Nah. Pun niku mengke kangge cantelan gesang kula benjang menawi sampun tuwa, Pak. Panjenengan putrane pinten to sedaya? Kalih pangestunipun pun paringi kalih, Pak. Cewek cowok. Cewek sedaya. Oh, cewek sedaya. Walah pun niku nggih sing diarani nyempal saking wite nggih niku. Pripun to? Ing atase anak kula ayu-ayu, Pak. Wah, ayo ora maido. Kuwi adahe bayi apik kok. Wah, nggih wadahe sae. Nggih. Ning tanpa titis sing resik nggih mboten bakal becik. Waktu niku kula pas poso, Pak. Waduh. Nitis anak kula. Kula nggih pun krungu kabare jare nek kumpul karo bojo jare sunah Rasul nek malam Jumat. Saestu niku yen kelingan. Lho, piye Dik? Yen boten kelingan nggih sak jam-jame, Pak. Jenenge mburek ku. Kok kumpul karo bojo kok ngenteni dina kecut. Wah ning pengestune anak kula loro ayu-ayu. Namine sinten? Sing ageng Nini, sing cilik Nunu. Lho. Lah kajeng. Lah kula niku wong bodho ngeling-eling jeneng apik-apik malah mboten kelingan. Nek kedawan ora kelingan. Nggih. Singkat gampang dieling-eling. Wah nggih ning nggih gumun kula anak loro mon mboten iso akur. Lho, sak omah ora akur pripun to? Lah niku nggih perkarane biasa Pak yen perkara cewek niku mesti bab cowok. Oh, bab cowok. Kula nggih gumun ayune ayu Nini, pintere pinter Nini. Heeh. Ning anggere enten cowok mriku digoleki mboten Ninike ning nunuke. Oh, sing digoleki adine. Nggih. Gumunke niku jane dadi nunuke niku enten apa kok. Kok iso nganti digoleki cowok. Mbok menawa luwih pinter adike to. Mbok menawi nunuke niku enten aurane, Pak. Oh, enten aurane. Dadi angger pas enten ngoten niku jajake wong lanang niku ora nunuk nyerumuh ngoten lho. Dadi nggih Malah kaya penyakit nyerumuh. ya tunggale sing borok teng bokong lho, Pak. Dadi niku wong nggih Pak mbok menawi niki prihatin kula pikantuk anak sing pinter-pinter ayu-ayu. Mergo kula riyen nggih kerep dijaluki tulung tiyang. Nek Semarang jenengan nek mriki niku Pak Sidik sami niku. Alhamdulillah. Putrane dadi kabeh marga lor lapane sing sepuh. Nggih. Diwangi prihatin. Pun kula prihatin kula nggih termasuk paranpara teng kampung, Pak. Nggih. Paranpara. Wah. Nggih leres jenengan ngendika kula nggih sok nolak udan. Ning nggih kisinan tau, Pak. Pripun? Lah wong ajeng mantenan ngoten niku lah wong diarani wong tuwa kula nggih jajasan sarungan. Lah kok udan sing digawe niku susah ngoten lho. Nggih. Kula enten apa, Pak, kok susah? Udan kuwi Pak pun tenang mawon. Kula nggih rekake kaya wong pinter ngoten. Kelingan wong tua reng sok yen udan nolak udan gampang. Kathok njero copot buang ning gedeng. Oh, nggih. Ah kula nggih pun kelingan wong tua kathok kula copot, kula buang teng gedeng. Nggih. Udan mboten meneng deres, Pak. Malah saya deres. Sarung kula uculi kula krudungke ngono. Aku danan melayu udan deres sing duwe gawe niku mboten susah malah guyu. Lah kok iso? Ah sarung kula unggahke niku ora kelingane jero kuwi wis lo setrum. Wis jenenge kurang prayitna. Yen kula tetep pitados bilih Jawa niku paringanipun ingkang nggih anyipta jagat. Nggih leres. Kula mboten sah dipun tolak wancine terang ya terang buktine
bengi niki nggih dipun paringi terang. Terang inggih. Kanthi niate piyai daleman. Udan niku banyu niku penguripan. Yen penguripan mlaku macek manjing dadi ketentreman. Nggih kari ndelok tontonane. Yen tontonane wayang kulit nggih udane banyu. Yen tontonane dangdut niku sok udan watu Pak. Wis bedaneh. Lah nggih niki awit saking lah ngaten sebab apa kok nganti udan watu marga ora mung nonton tok ning sok nggawa miras niku lho Mas Gar. Lah niku mboten kenging. Merga mirah niku pun duwe bojo. Miras kok mirah. Oh, kuping nek bosok. Mongso ku mirah digawa ning dindik seneni bojone. Nah iya ku rak jenenge wong. Nah nggih mugi-mugi ini awit saking priyatosipun Piyai Daleman Pak Kokok. Nggih Mas Kokok panjenenganipun wajan melu prihatin. niki nggih ngulas-ngulas tegese oncek-oncek daleman niku sesuai kalian ujubipun. Daleman niku dadine pasar Cokro Kembang disukuri bengiki. Nggih. Lelekase ora tanggung-tanggung gelar wayang kulit Ki dalange Ki Anom Surata didukung Mas Bayu. Mantep tenan wong ana Gareng Semarang. Waduh. Oh, ora ana sing ngendheki. Kok biasane angger ngeten iki dintai Bayu, Pak. Iki lho, iki. Kalau wong tuwa niku momong kok. Lah nggih, dimong kowe iki dimong bapake yo nyok-nyok ngomong pake. Supaya bungah hatine iki piye. Rasane kene reng tak. Gajul raimu iku. Aku wis menep saiki cara menika-nika. Ah menep niku kan mboten kecemplungan coro. Sidane jawabane iki Druk lah ya. Kecemplungan coro ya mobal. Wong edan iki. Pak. Aku istri mau ngomong putu kok reng, putu wis gemrayah iki seneng aku. Lho wong putu sehat aku seneng. Oh putune pun enten babysitter kok dimong. Ngulat-ngulatke. Oh mbok pados momongan liyane. Jare legan golek momongan. Arep ngomong apa ya Kang awake dhewe. Wis meneng wae to. Mboten Pak, mboten niki mung Gojek kok Pak. Mung Gojek wadine dipun laksanakaken nggih kula dukung sepenuhnya. Niki nggih. Walah, Reng sing sudi wis apa? Petruk wis tuwek, wis tuwa ompong pelo arep ngopo? Lho, kula padosaken apa pripun? Sing purun kathah kok wong ning kula pitados mlahi Ki Anom Surata wong statusnya kemawon menyandang Ki Dalang utawi dalang. Dalang no saking tembung da dan lang. Dano dakwah yang dilakukan langkung atau lewat media pedalangan atau seni wayang kulit. Nadyan menika dalang namun yo isinipun dakwah. Dakwahno werni-werni bab agami, bab tata susila, bab politik, bab kenegaraan. Komplit niku dalang. Benten kalian niyaga. Apakah arti niyaga? Niyaga no niat, nino niat. Ni niat. Ya niku yasa. Yasa. Yasa iringan, ngiringi wayang kulit. Gotong royong anggone nyambut gawe. Ora tau niki ditabuh dhewe-dhewe lak mboten tau mesti gotong royong. Bener iki gak diomong iku luwes kok gareng wah tenan gak jan. Oh kula niku angger pun lunas tas apa. Oh wis lunas lho. Pun bengi niki kula mboten butuh Sriyanto pokoke. Sami kalih kula niku pun sesuk mulih kari wasalah pun. Nggih pun kari golek oleh-oleh. Ben yen sinden niku pun nganu Pak pun genah niku. Sinden niku niku siaga. Den niku den utus Ki Dalang sewanci-wanci nembang niku pun siaga. Sinden. Nggih, dagelan. Lah, apakah arti dagelan? Niku malah kula mboten tau ngonceki, Pak. Ya oncek ana sisan nang awake dhewe kok. Lho, dan niku dadi gen niku gelem dalam arti gelem sinau lan lantip pikirane. Wong yen sing gelem sinau bakal lantip pikirane. Lho, ilok ragong wah diomongi kok jan lambene iki lho jan wah. Pun ngeten niku kula nu ngandani wong akeh iso ngandani anak kula dhewe nu geger lho.
Kuwi jenenge Jarkoni. Pancen nggih marai mbok-mbokane sing angel ngono. Sing angel sinten? Bojo kula nu angel, Pak. Bojo kula nu anggar kula kandhani mekrok ya, Pak. Dek kaya merah. Ngeten niku terus ngeten niku angkrem. Bareng wingi wayang wedok Aribu teng Esti Pandhawa mrika. Wayang wong wedok. Nggih dadi Janaka wah jan bareng nganggo mekae gegere sak meja pingpong kae. Bojomu lemu dadi Janaka. Walah pripun to, Pak? Pun kula saking mboten tegele kula tinggal lunga. Ning nggih pangestune nadyan nika nol saking seni ning purun dados wayang. Alhamdulillah. Niku sesuai cita-cita kula mencari istri bukan dari kalangan seniman tapi yang tahu seni dan senimannya. Bukan dari kalangan seni tetapi tahu seni dan senimannya. Seniman, kehidupan senimannya, terus kehidupan seniman selingkuh barang bojo kula mboten kaget. Margi wis ngerti. Mergo nggih mboten enten sing gelem niku. Ora ndek jare tau rame karo sing wedok. Alah pangestu niku pun pancen nggih ngoten niku, Pak. Bojo kula niku. Mulai sangan-sangan jare sampean gelo iki perkara apa? Alah pripun to, Pak? Wong bojo kula niku yen nesu mboten tau muni-muni mboten. Ning mutung. Mutung. Alah yen mutung pun ngujurke kula. Pun angger bojo kula mutung niku kula paling bingung. Apa mboten bingung pripun yen mutung niku turu mengkurep ya, Pak? Dibringkah lho. Mboten iso kelet dialteko kok. Kaya kayu. Witekno kepripun ning ngendikane para pinisepuh. Lah mila kula mboten nate ninggalaken ngendikanipun pinisepuh. Pripun dawuhe? Sawanti dawuhe pinisepuh, le yen kowe nanggori wong main okol, gunakno akal. Bener nggih. Wong okol niku kudu dilawan karo akal. Akal kula golek akal, Pak. Supaya malik iki piye? Niki pun kemecer kok, Pak. Wah, delalah kalih Gusti diparingi akal teng pasar. Mboten pasar mriki, Pak. Pasar ngen kula mriku wonten spanduk jamu. Dipasang ngoten kula tarik spanduk jamu niku. Kula nggo kathok. Dinggo kathok. Kula nganggo kathok spanduk jamu niku bojo kula weruh nangis guguk. Sik sambung rapete apa nganti nangis weruh spanduk niku? Lah nangis wong weruh spanduk jamu kula pasang te mriki tulisane niku berdiri sejak 1918, Pak. Lho kok nangis? Wah panjenengan bayangke yang berdiri sejak 1918 niku kaya tugu teng perapatan nika. Lah iya. Lah nggih wong bola-bal lah niki eleke wong lanang. Pripun Wong lanang niku anggere bojone kalah mesti ngadi-adi bagusi. Jual mahal. Waduh. Kula ngadi-adi dapur ora bejaji bagusi. Lho anane bagusi niku mergo mboten bejaji, Pak. Iya. Yen pun bagus mboten bagusi, Pak. Pun pancen kula niku lelet saking jagat gelah-gelahing bumi, Pak. Pak ngrumangsani. Amin. Dadi kula bagusi bojo kula golek akal. Golek spanduk melih. Anu mang dawake sapa sing dahar bentang rampung nanti didawake marga para warang ngono lagi dahar. Monggo didawake sing dongeng didawake. Nggih, sinambi midhangetaken kalian dahar. Nggih, ngeten nang. Kok ndak anyep. Nggih, monggo. Kula jual mahal bojo kula golek spanduk delala entuk spanduk pabrik anyar. Pabrik anyar. Nggih, kalih bojo kula dijikuk dienggo rok. Dienggo rok. Bojo kula nggih nganggo spanduk pabrik anyar niku dienggo rok metu kowe ngomah kula geret dregetek arep ndi kowe? Ning pasar Mas Ojo. Aku engko ndak kelangan kowe engko ya awakmu remuk. Lah kok dielekke? Lho nganggo spanduk pabrik anyar dienggo rok ku mriki tulisane ada lowongan. Lho mungkin sing nglamar wong 5 lah bali tele-tele bojo kula. Kowe kurangan mangun tok wis remuk kowe. Wangke niku pun wah alap-alap kok. Wong ngene ning niki ambak mung gojekan cerita ning kat sagedipun ambil hikmahnya sinten kemawon wonten pundi kemawon kalangan menapa kemawon menawi nanggori tiyang ingkang main okol emosi mari kita redakan kita selesaikan dengan akal yang sehat. Ketemunipun tentrem ayem kalis ing sambikala. Niku hikmahe teng ngriku niku. Nggih, mergo sakniki kathah tiyang ingkang emosinya mudah meluap-luap. Ngoten santai mawon. Pokoke anggere weteng wareg tentrem.
Kari ngantuke, mboten percaya ngenteni sinden-sinden niki. Ah ya ora to. Cekake nek nderek aku ra wani ngantuk ra wani. Mboten ngantuk mboten ngeces nggih. Ngeces HP ngoten lho, Pak. Ora ngantuk ya mau dipet. Dipet ya ora. Kula seneng lho panjenengan lagu-lagu lawas ngoten niku wau seneng. Nggih, dadi ya didudah aja nganti ilang, nek ilang awake dhewe sing ilang. Nggih cukup prihatin yen lagu-lagu lawas menawa ngantos cutel. Nggih. Ning pancen jamanipun ampun malih kok lagu Jawa Pak, lagu Indonesia khususipun anak-anak sakmenika sampun cutel. Mboten kok malah sakmenika nembe demam lagu-lagu Korea niku. Lagu mancanegara niku lho Pak. Korea. Ah Korea kok Korea. Korea niku kula rada prihatin kamangka lagu-lagu Jawa niku nggih sae-sae lho. Nggih. Kaya niku lagu Kembang jagung omah kampung pinggir lurung jejer telu sing tengah omahe demen aku. Kuwi tak samploki reng. Suran kok ngenggokke lho. Jejer telu sing tengah Dadi duwek. Lah nggih niku mergo duweke demenan kula. Sembuh reng. Wong jane Mbok sanding anu. Sampeyan nang dandang gula sepada mawon. Oh nggih. Ayo. Nano. Ngrumpok napa mangsa borong. Nano dapos mentos. Kuwi mung ancer-ancer laras kok. Nggih. Kangge rengeng-rengeng. Lah nggih. Monggo sami ngrumpaka kitha-kitha kemawon. Oh ngrumpaka kota-kota. Inji. Nggih. Sewu kutha. Wis tak inggati. Pemain wayang niku kata-katanipun ngoten Pak. Tak liwati kok tak inggati. Niku yen mboten pemain wayang nginggati. Mergo melu grup kene wis kakean utang minggat pindah grup kono. Sajake pengalaman pribadi kok saya. Mboten yen kula tetep wiwit riyen nggih ngesti Pandhawa, Pak. Nggih. Wong kula mboten minggat mon sakniki uripe nggih kempis-kempis kok. Duka nggih. Pripun dandang kula. Kula Pun bener. Nano. Kula ngetang kitha tanah Jawi Serang Banten Tangerang Jakarta Bekasi Kerawang Cikampek. Ulon sukon kudu pas lho. Nggih, pancen niki pancen nyerepek niki nggih welinganipun kanca kula sing niki wah niki nggih istimewa. Pripun? Niki teng Jakarta krungu panjenengan main teng mriki direwangi wangsul dalu niki mirsani mengkih njing-njing wangsul Jakarta mlih. Keres. Niki kagem Mas Suryanto sugeng midhangetaken sugeng mirsani. Keroyo-royo saka Jakarta kundur nyang. Wah, daleman Tulung. Tekan ngendi? Dibaleni. Tekan Cikampek bisa kentekan bensin Mas tadi. Bogor Cibadak Bandung Purwakarta lan Sukabumi Yogyakarta Magelang Demak Pati Kudu. Apa ya kok? Apa dhisik kernet. Semarang lan Solo 3 Solo Sragen Madiun Nganjuk Kediri Jombang Malang Blitar Basuki Banyuwangi Bondowoso Jember kendangi bicara kutha ngono. Gawan kula pengendangi ngerti. Ora mbok kendangi batal pesen keris. Mbok coba dibaleni. Ki Basuki Banyuwangi Bondowoso Jember.
sing ngegong gawene ngiler. Niki lagu lawas jane niki, Pak. Pancen ki wong niki bejo-bejane wong sing open. Nggih. Niki didamel saderenge kula lahir, berarti sebelum tahun 65 niki. Oh ngaten nggih. Nggih, Pak. Mbok yo mesem merengut pedae apa? Wonten awala Mas Gareng kathah sanget niki. Nggih, pun aturi, Pak. Nggih. Wong niki mumpung panjenengan rawuh wonten mriki pun tanjakaken kalian masyarakat daleman. Amin. Pak Haji Anom Surata. Nggih. Kula nyuwun tembang pepeling. Sae. Kabung keluarga ageng abdi. Saha Mas Gareng Semarang, matur nuwun. Alhamdulillah. Saking kula Raharja, Karanganom, Klaten. Weh, Kyai Karanganom nggih mirsani menika. Nggih. Tebih-tebih. Nggih wong pepelingna lagu wajib tumrapipun abdi. Pendak wonten pundi-pundi mesti dipun suwuni pepeling karyanipun Ki Anom Surata. Keparanga dipun bawani Dandang Gendhis. Inggih sae, Pak. Siapa, Truk? Sinten niki? Oh, Mas Gareng. Oh, nggih. Monggo Mas Gareng. Sing jawab ki ya sapa to jane iki? Wis mireng saka talingan ki mau kok. Dari belakang kelurus ngersake sing bawa Mas Gareng. Oh, mangun bajir iki. Seneng yen kancane rekoso kuwi. Ora kena dadi Jaya Indo. Ayo. Mboten Pak, kula mboten Jaya Indo. Surasulaya wae. Malah Surasulaya. Mangga. Yai sakmene do ngenteni suaraku tok iki. Ah iya. Ngandhake swara kula nu mawa daya, Pak. Nggih. Kayak mawa apa? Mawa panas. Ora mau mawa apa? Mawa daya. Celek. Serik. Ayo. Sing lanang rekoso nembang-nembang sing wedok pupuran kae. Ya sebenong. Senengane kok sirik lho. Dewe-dewe kok. Wasitodi saking Prawinasis Nano. Ayo. ngelingono urip ing donya Nano. Nah, iku cape ketoprak mike bathok ning dhuwur dadi kudu ndangak ora kelebune nggon mik. Iki ketoprak Jepara ngono iku pati ngono kuwi dadi mike ning dhuwur. wah Ora percaya mundur perso Di Agus sak bener. nggih Pak Ayo. tau ndangak tiban mik kok bebasan mung mampir ngombe No. Ayo terus munggah. salat kang limang wektu batine Mas Agus iki cengkok apa gitu. Tekan ndi mau? Mas
kudu tansah dipun lampahi iku Jagagama munggah kecape mikir ning dhuwur ngisor ning mik kuwi iku Jagagama lagi ngoten tak di guru lah dadi neraja dadak terus wis kok sak karepmu sing penting penak dirungokke ya Mas Riyanto apalane jare ora butuh Pak Sri apalan oh kowe arep nyang aku mulo saploke ana wong takon niki napa asistene Pak Anom nggih niki asistene Pak Anom sing riyen pun pejah niki sing anyar ayo niki tekan ndi mau iku Jagagama Pak Kartika luhur tekan ndi mau ngetoken tumindak mungkar lho akhire kok dlosor wis ora apa-apa sing penting tekan iya Kang Genelung Triprapara ngetoken tumindak mungkar kuna kaya kuna dudu kuwi mboten yakti surip urip surip niku mbok kula deh nah iya kok kelingan mbokku man yakti urip mangya tentrem lahir batin bejo donya bejo donya akhirat gareng edan malah dadi ayak-ayak malah alah kowe iki takon ning jero botol kok ya metu to Le gareng edan ya melek ora bobok pirsani apa wayah nanti sampean wah aji-ajine Puntadewa metu Sada Birawa mirsani nggih joget-joget karo Pak D kene pangku Pak D kene pangku Pak D ngewangi-wangi sanggane Pak D malah wedi Pak coba bocah timur ya betahe melek ora ilok niki generasi besok calon penanggap iki Pak penanggap pun kula dongake Le tak dongake dadi wong ya Le esuk yen wis sugih nanggap wayang kulit ya nanggap Pak D ya Le yen durung mati kowe gedhe dadi wong sugih Pak D wis ngene wis dadi lemah amin angger kon ngamini kok do seneng kabeh iki mandi omonge dhewe mboten Pak mboten niki wong gojek kok mboten serius kula yen serius yen ngali sinden-sinden niku serius kok monggo pepeling Jal yo
Matur nuwun. Wah, Mas Gareng pancen bawane elok. Ya iya. Ah, Ya swara ya wiraga ya Mas Gareng kuwi. Heeh. Niki mumung kangge modal gesang, Pak. Wiraga, swara, meminta, wah. Lumemahe ngasta. Atus ngemis panjenengan. Mboten kene iki kedah-kedahe nggih kejawi ngluluri budaya nggih ngupaya-upa damel remenipun tiyang sanes Rama. Kula menggarisbawahi dawuhipun Pak Bupati kala wau. Bab menapa Rama? Anak-anak didekatkan sedini mungkin dengan seni budaya kita sendiri. Leres. Tanpa ada embel-embel seni di dalam kepribadian tertentu nggih dados tiyang ingkang sasar susur boten ngertos etika lan sopan santun. Leres inggih. Nggih, Pak. Wong tanpa budaya apa bedane karo kewan? Nggih ta? Nggih, niku sing mesake Pak Daya niku. Yen nganti budaya niku dingge rebutan Pak Daya pripun niku? Lak jenenge wong. Lagi budaya budaya mriki to tegese. Nggih budaya niku kedah dipun leluri, dipun agem kangge gesang sehari-hari wonten ing masyarakat. Bener. Aduh. Saking kula Mas Hanggono Kuwel Keprabon. Badhe nyumbang bawa ngimpi Slendro Patet Songo. Selamat aku. Monggo Mas Hanggono. Kamas Hanggono tindak mriki kula entosi. Mas Hanggono badhe bawa monggo mriki kula rincangi Mas Hanggono. Sirno. Assalamualaikum Mas. Waalaikumsalam Yai Prabu. Wah, jan ora tau ketok iki jan. Nggih hang Dik Bayi mboten nate ndhawuhi. Wah, jan. Lah kepiye to ayu. Tawis Mas. Mundak umur mundak bagus adiku lanang. Duh sajake mundak bojone asli. Nek Gareng niki kalaupun bayaran 5 jutaan nek apa. Oh, 150 kok. Nggih, niki nderek anu Mas, nderek Ngregengaken nggih, ngregaken swasana. Monggo. Nggih. Namung kangen kula Dimas. Nggih, ingkang ngripta suwargi Pak Narto lan Simbah Mujaka Raharja. Palih sepalih. Ingkang bawa yasanipun Kinarto Sabda langgamipun suwargi Ki Mujaka Jaka Raharja. Betul. Nggih. Namung menika kula kepengin sanget kalian Mas Anom rikala semanten kula mirengaken dhateng Patet Songo menika onang-eneng dipun slendrokaken. Weh. Nggih, rumiyin kula mireng nika. Ingkang sinden Ibu Tamtinah. Saiki sing mirengke sapa saiki? Lah nika mimpi Slendro Songo mboten kenging miring. Oh nggih. Nggih, mangke kula suwun berkahipun garwanipun Mas Dikin ya mangke. Weh. Oh, sae. Mbak Wiwit. Nggih, Mbak Wiwit. Pun panjenengan. Ajeng Nodi jobine. Iya. Kula bawanipun mangke langgamipun Mbak Wiwit. Mbak Wiwit ning pinter lek memilih nggih. Boten kenging miring menika. Oh, Slendro Songo. Wiwit kok dicoba kaya sepatu wae. Boten miring. Sesak ora sida. Paron Mas. Mah. Aku siji entek kok. Sampun keparon Mas. Monggo. Pun wiwiti. Ayo. Ngambara ing awang hanglangut bebasan tanpa tepi. Oh, nek adate tak miring iki ora iki dijejeke. Mboten seneng miring kok, Pak. Heeh. Apa kok paling enake miring? Sanget nang-nang dipun slendrokaken ngene Mas. Nggih, leres nggih. Baut adikku lanang. Monggo. Narabasing. Kowe Mas. Boten iso.
Dianggono weh lu utuh monggo. Mega mendong wancine dhuwur kok diuncalke aku. Mibar ngidari jagat ngulandara ngambara ngunggahi gunung nanu katungkul ngumbar gagasan nano senane kok latah. Wah iki arep ngeset lahanku iki. Satemahti gawa mimpi. Mbak nggih, terima kasih Yayi Prabu sampun paring pasumbang bawa ngimpi. Nggih, matur nuwun, Mas. Mbok monggo gandeng Mbak Wit urung tau nggarap basa sing jejeg. Niku apa kulinane kepethuk bengkong kok, Mas? Nggih, menawi boten saged nggih mimpi anu miring mawon. Lah apa? Arang miring. Mas Gareng. Wis sing kan Mas Anggo. Mboten jenengan mau ngendika napa? Jarene kula ora seneng sing jejeg, senengane sing miring ngoten to. Lah iki nembang iki jejeg ngono lho. Kowe lak ora kulino garap sing jejeg. Garapamu kan miring to. Niku senes garapan sing miring Mas Gareng. Apa nih? Ning kesenengan kula. Wis tangger Mbak Wiwit kowe saiki. Ya sesuk tak iringke. Alah Mas Gareng ra payu lho kok dadak. Kowe iki kon nembang kok iso garap miring iki lho. Nembang iki. Dalem sagedipun ingkang miring niku wae. Napa kula ngrijini panjenengan anu ingkang lajengaken nglanggami panjenengan. Saged. Kula tuntun ngaten. Saged. Wis. Tuntune saking ngajeng napa saking mingke? Ing ngajeng. Apa Wiwit iki picek kok dituntun? Monggo Mas Anggono dipun tuntun pripun carane? Jeneng ngajeng kula nuntunipun. Oh, jenengan nonton saking ngajeng. Ngajeng Terus bejan madhepe memburi nuntutke. nggih. Ning kula kadhe Madhepe Mas memburi Anom nggih. nggih nanu-nanu mawon. Jenengan teng ngajeng kula madhepe teng kula ngoten memburi berarti. Nano monggo. Wedi. Seripak seripit monggo Bu. Pun miring mawon menawi pun saged nggih. Nggih, gandeng garap. Kulino pun Nggih. anggone pun miring nggih monggo. Nggih. Matur nuwun Mas Anom. Nggih, sami-sami matur nuwun, Mas. Mas. Nggih. Nggih, matur Monggo nuwun. wilujeng ndamel gapit. Ha iya. Kali natah wayang. Monggo.
Mas Gareng. Jebul nyolong pethek mriki papaning para seniman kedhuing para budayawan. Leres Rama. Menika ingkang asung pasumbang Bu badhe kula rumiyin-aken. Wah, nggih, Kang. Badhe atur pasumbang lenangan Pak Petruk saking kula Darmanto Cipta Busana ing Dawar Manggis Mojosanga Boyolali. Wah, iki penjahit iki mesti. Nggih, penjahit. Metaraman cok metuk Pak Darmanto tindak mriki. Monggo, ayo, monggo. Yo. Hai. Sing dalu Pak Dar. Sugeng dalu Pak Petruk. Alhamdulillah. Nggih. Paring berkah badhe paring pasumbang. Nggih, saged pinanggih malih wonten mriki. Kula mben wonten mukiran ngono. Nggih, leres Pak Dar. Asmanipun Pak Darmanto Cipta Busana. Nggih, Cipta jenenge Nyipta Busana. Gawe sandangan. Nggih. Tukang jahit. Nggih, niki tambah sarung niku wau. Nggih, nek wajan nggih, badhe ngersakaken menapa Rama? Nika kula badhe ngersakaken kalih Mbak Wiwit. Mbak Wiwit malih. Nggih. Lari. Biasanipun wonten seje dhewe kan kulino nggih Mbak nggih. Oh nggih. Ki lakone Wiwit juwing. Nggih. Nggih. Nek kulino kan pun ngertos aten-atene. Nggih, ngerti nggih. Wah, Aja digondeli nggih Mbak nggih. Aja digondeli. Oh nggih. Lah mengke lak tekan pundi-pundi yen ora digondeli. Pun dijarke mawon. Nggih. Ora digondeli iso tekan sarung ngendi barang. Saking mriki, Mbak? Nggih. Nggih. Pripun? Monggo langsung lagunipun menawi bawa. Oh langsung mawon. Langsung lagu nggih. Monggo para kadang keparengipun aturaken. Aja digondeli para kadang. Monggo. MC-ne campur sari hebat tenan. Wong edan. Saiki tak copot jakete. Nang nepen kok nggarap aku. Lah nggih. Monggo. Wis pancen dadi nasibku. Tak suwun marang sliramu, aja dadi runti ing atiku. Iwa acucu wadai kono, becek batu tinimbang burung. Aduh mas, tinimbang burung. Ayo pasar kok tuku ciper, jo saman lan rata pikir. Aduh dek, aja kuwatir. Manuk gagah kok aku merak, rencang mojong pancen dijarah. Aduh mas, saking Ono kadal mangani roti, nanta budal aja digondeli. Aduh dek, aja digondeli.
aku yo dek yo wis pancet dadi nasibku tak suwun marang sliramu aja dadi runti ing hatimu samar yen ra tak pikir aduh dek aja kuwatir manuk gadak aku merak banjur sengojo pancen dijarak aduh mas sakit hatiku ana kadal mangani roti dan tak budal aja digondeli aduh dek aja digondeli sehat ra ilok tenan. Mongso kula iki aja digondheli apa gempa bumi to iki. Nggih, terima kasih Pak Dar sampun paring-paring pasumbang. Nggih, matur nuwun nggih Pak Dar. Nyekar dhuwit kali Mbak Wiwit. Benjang mulih yen nyumbang ampun aja digondheli. Tok. Tok nggih sok-sok ditaleni Rafia barang kok. Nggih, terima kasih. Matur nuwun. Dados semangatipun kaca yoga wah jan kempule ngebasi. Nggih. Katur Pak Petruk. Nggih. Pak Sugeng dalu, Sugeng ayahi tugas. Nggih. Kula kru video syuting Eko. Ayo. Oh, ngentasi kula to, Pak? Lho, piye to iki? Lah wong sanes kemet Waduh. Moris. Timbang turu sore-sore ya Mas Gareng. Ya alung turu wong ora entuk job kok. Yen mamajang ngomong karo Bagus kok badut. Ajake ora tekan batin ngundang. Ngundang mbok sing cong. Piye, Reng? Ah, nggih seneng wong cocok kalih gendangane kok, Pak. Pancen gawan. Gawan kok ora dikendangi keris batal. Wong padha-padha niki, lah mbok kula nyuwun ping pinten mawon tetep diladeni. Mbok coba. Mboten pitados. Sak obah kula mesti diladosi, Pak. Mbok pisan Lho, kas. lah nggih. DP apa piye?
Wah, sing liyane ora entuk borongan keris yo nesu iki. Wah, sampean nggih muni. Pakde. Pakde Dalmati. Pakde Dalmati. Ora meneng ae. Ora kok munggah. Ora. Monggo, Mbak. Tujune nesu tak kene. Mula pindho wae aja ping 3. Sok meliyan wayangan ngeten teng dhuwur cor-coran men, Pak. Dadi gen ramuni ngoten lho. Angger dicepaki blabak kok bantere ra umum. Wis apa senenge kok. Lho nggih mboten saka kepengin nyiksa niku, Pak. Monggo, Mbak. Ayo Ibu kita dari sini. Jancing kok kirik iki. Apik ya, Gong. Elok tenan jan, wah nyenengke. Gareng kecilik. Piye, Reng? Wah, apik lho, Reng. Apik napa makduk kok, Pak? Oh, kok apik wong pripun wong pancene dijeglek diloske ngoten. Lah iki dienggo parian kok. Oh, anu. Ayo si nganti. Ayo Dar yo. Ora kok sik to. Parian iki saking Budar anu Bu Rusiati. Mboten metu sponsor emailku barang iki. Nanu. Arep mangan lawe gereh Terus kowe dagelan kok kaya gereh. Sida kobong. Kobong kowe. Wong iki kualat kowe karo aku. apa? Ah, kualat jane arep mangan lawe lodeh kudune. Lah kok wis gereh mbok nggo. Kobong kowe. Kalah awu kowe karo aku. Sida kualat mongko ngapake sesore lho Mas. Nggih, pancen niku akibat cinta yang tak saya tolak. Loh, kok yang tak saya tolak, tak sampai kok. Monggo gentos Mbak Setiawati. Nanu. Ngakak Ngakak. Banyak kecemplungan tebu. Walah, tekan le telak. mangap supira mau. Tekan telak nih, Pak. Terus Yen ra dibuka heeh. ra iso mlebu. Apa kuwi? Nika pintu. Pintu. Ah, yo ora. Lah nggih jenengan nek tenggen kula nek pintune ditutup napa ajeng Ah, mlumpat sendela to. Lah niku Sing malih. akale. Kulino wae. Gentos Mbak Fahmi. Nanu. Jalan-jalan Jalan-jalan. kok nemu rokok. Terus Ora nyinggung aku ya dia. Mboten. kuwi kere iki. Jalan rokok tegesan. Kesan. Terus Ana dagelan heeh. anune mekrok. Kuwi to. Anune ki apa? Niku lho kucire. Oh, kucir. Kucir. Mbok yo terus terang blak kotang. Yen pancen wis tau weruh ki yo omong. Lambemu. Weruh kucir kula mekrok, kucir kula iki kan biyen yo mekrok kene iki ora usah dirembug. Aduh. Gawe panasing tias kowe. Waduh. Pripun Pak Dedal? Ya terakhir Mbak Wiwi. Nanu. Mangan gendeng. Alah. Wiwit iki jan wis ora
saploke pegatan kok gragas menten kok. Gendeng dipangan. Lho nek ampun rada lunak kok gendeng. Gendeng lho. Karo mangan dremolen. Alah. Ya Allah Gusti. Terus piye candhakane iki? Mas Gareng. Apa? Kaya luwak anyang-anyangen. Ayo wis ben. Kula kaya luwak mboten masalah. Justru kaya luwak niku kula sing ngekeki kenikmatan piyai kathah. Kok iso? Buktine do ngombe kopi tuku luwak niku. Mas, Apa? kopi tugu luwak itu juga dipilih luwaknya yang sehat dan tidak lah. Wong iki luwak anyang-anyangen. Ngawur, sing digoleki iki sing anyang-anyangen. Lho, kok iso? Lho vitamine akeh mergo metune sithik-sithik tratrit-tratrit. Sidae ning jawabane. Luwak wis elek kok goleki sing anyang-anyangen iki lho. Ora bejaji. Ora masuk. Nyap nggih kok Mas Gareng niku nyat rambe jaji ya. Iya. Parianmu mau kok. Tak kira ngonekke jeneng. Wah, sesuk tak ciak dhewe lho kowe. Waduh. Mas Gareng, Apa? jenengan ajeng nyiak kula. Heeh. Aku menolak no. Wis wani pira? Aku jane arep muni ngono ning ora ndek apa-apa. Kok njaluk tenan malah tombok aku. Wah, lah iki Mas Kokok ngersaki caping gunung. Weh, Ning duwite 100.000 rupiah kangge Mas Gareng. Waduh. iki rezeki. Terima kasih. Rezeki iki ning tiga. Gareng wayang kulit, Gong. Ha iya. Nggih. Nuwun. Amin. Ora masalah ra entuk dit wis iso tuku kloso bongkok. Amin. Monggo Mbak Dar. Nanu. Panas udan aling-aling caping gunung. Yo. Mengke blok mele. Ora. Mumbul dhuwur. Kayak nyang WC ya, Kang. Ya. Mlayu cepet iki Pak. Bluk. Kowe ngenteni kok ora kaya-kaya bareng pun mlebu ki mok bluk kok sedelok tok ta. Wis, Kang. Ayo. Lamine Gareng disambung. Kelingan ning selo lho. Golek geni kok royokan karo kucing. Ada golek panas-panas lu lak teng Anglo ngoten to, Pak. Lajeng nyedhaki Anglo nu kucinge penubeng teng Anglo. Jebul kucing nu iso kademen, Pak. Wah, kucing kowe nyaingi petik kowe ya. Misoa. Yo, jineman sak langgame dados. Ae. Dalan sepur dilungkapi pengen makmur transmigrasi anjene yo ngono itu lantang
Mbah nuwun menika sampun katur caping gunung Yasan Swargi Mbah Gesang. Nggih, saking Surakarta. Dasar ingkang ngasta nggih Mbak Darsini serius ya apik lho jane. Oh, pripun to? Lho wah jan gemeske ngoten nggih, Pak. Kagem Pak Petruk kula nyuwun kutut manggung. Wah, ingin nyekar Ibu Rosiati. Kedah. Kalian bajing luncat. Sae. Matur nuwun. Saking kawula Ibu Sri Rahayu Turmudi, putra Mbah Siswa Sunardo Swargi Sindon Pundungan Jiwiring. Waduh. Tokoh wayang orang niki nggih. Nggih, leres nggih. Waduh jan. Monggo kutut manggung Mbak Rus sambut bentosi piyayi kathah. Nggih. Slendra menyuruh monggo Mbak Rosiati dipun ayahi. Iya. Menika ugi katur kadang kula Kamas Setiono garwane Mbak Rosiati. Wilujeng midhangetaken Mas Setiono. Rawuh menika. Oke. Ugi katur para penggemar wayang lumantar radio Suara Sleng dimanapun berada. Ora lali truk diaturi para bakul hik ing Surakarta sak kiwa tengene nggih. Monggo lajeng Bu. Ongkeke Bu. Ha he ha. Ya. Ha ha. Ha ha. Wah, jan gareng. Wah, elok tenan. Ongkekane ya wah tenan. Hebat. Seprono sprene jan ora luntur. Wah, gareng jagongan karo sapa kae? Pak niki Trah Ngesti Pendawa ya, Pak. Oh, nggih to? Nggih, putune wong Ngesti Pendawa to, Mas? Oh, alah ya le tunggal darah karo aku ya. Aduh. Wah, petuk warise to iki, Mas. Petuk warise. Mung ya ora ana warisane. Kuwi caraku ditinggali ya, Truk. Iya. Oh, tenan wis, aja kuwatir le, tak tinggali Basuki Slamet dodone kalau Ya tak utile ning ngene. Kadung Nas Taripati Jalupati bengi kok. Monggo Bu. Keringan Sung anggung
Urung arep dikageti meneh ya aku mesti. Aku curiga aku agar Rekyono Patih geger iki bisa. Rekyono Patih iki janis. Wiwit manggung monggo. Gambleh ae lah. Nah, nggih kok. Kempul ngon. Oh iya. Tanduk ngon. Waduh, mangun mempengi jan. Debel loro ngon. Kena antek ngesap orang piring mau. Iya, waduh. Telu ngon. Nano nano mangga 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 Mas Petra. inggih monggo nderekaken Bu. Kota mriki mawon. Ora mlaku-mlaku. Gak. Mangga mangga Nana. mangga mangga Iya. mangga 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 Nano. mangga Sung Pincuan. pinarak kok pinjukane. medangete Nah. Noeno. kang Kanthi dipun pengestoni panjenenganipun Ki Anom Surata wilujeng sowan kula ing ngarsa panjenengan sami. Angel men to arep omong alus Kaya ketoprak. Nggih. Ngono ya ora Tampani kuda nyongklang, jogeti reng. Monggo. Nun, Jogeti. Kuda nyongklang. Ya. sing entuk dhuwit iki kulit lho, daging sing dijur.
sampun katur kuda nyongklang dipun beksani Mas Gareng ya, Gong. Ha iya. Monggo menika ngancik laras saking kula Bambang opor bebek opor ayam Pak Jimin Delanggu kanthi dipun paringi wah tindih 50.000 rupiah kagem Mas Gareng. Oke, wayang kulit. Lah nggih, nggih. Waduh. Sesuk wayange kulit arep tak jor-jor. Luput kabeh. Nggih, Mas Bambang. Monggo Pak Bambang badhe dhuwit kalian Mbak Wiwit to monggo. Opor bebek, opor ayam, apa kowe pancen sayang? Monggo niki. Pak Bambang. Monggo Pak, monggo. Nggih, ngemeni wekdal Pak Bambang. Niki sampun badhe sampun pun alah pun mboten kagih kok niku pun. Oh tidak mawon. Oh didugang mawon yen perlu Pak. Pun niku. Ah jaket kula ampun tidak Pak. Pak isine undi-undi. Monggo pinarak mriki Pak. Duwe manuk ora kowe iki? Kok le guyang-guyu ae. Alah. Sing dalu Pak Bambang. Sing dalu, Pak. Wah, ora nyono gloreng. Wong nek nrimo ing Pandung gedhe rezekine. Niki pripun ta? Lho, paringi hadiah saka Mas Kokok HP lho, ora tanggung-tanggung. Alhamdulillah. Monggo Mas Gareng. Pak. Ten sampeyan iki monggo. HP, monggo. Pak Lurah matur sembah nuwun. Nggih, monggo. Nah, wah. Ora nyono lho Mas Gareng entuk HP. Rezekine. Lah niki HP kula dhewe lho, Pak. Niki HP kula dhewe Pak Bambang. Tenane. Wah, tenan lho niki genah kula, bojo kula. Nini Nunu. Endi bojone? Niki Nunuke niki. Ora kok beda. Lho kok beda lho. Bapake beda ya? Oh, beda niki preman ganteng, Pak. Inggih badhe nyekar dhuwit kan Mbak Wit nggih Pak Bambang. Nggih, Pak. Inggih ron rondo kempling. Nggih. Oh, iki jane Yen mendem beda nangsel mboten? Lho. Sakit. Nggih kali Mbak Wiwit sing rene rondo. Lah iki Pak Bambang jane. Mboten guyon, Pak. Nggih. Pak ampun ngoten to. Asli Karang Pandan kula, Pak. Oh nggih. Pak Bambang. Alah. Ning ya lucu ra jamak niki lho. Ah, enggak lah sampean ngunekke lucu ra tau nanggap. Pokoke kula entosi le Pak dawuhe Pak Bambang. Sesuk yen aku tetakan, Nah, tak tak tanggap. Nggih gepok to, Pak. Ora. Nggih kula entosi dawuhipun. Dados menika mendem pitukan, Pak. Oh nggih, monggo. Oh nggih, monggo. Ibu Wiwit nggih nuwun sewu nggih. Nggih, monggo. Jeng Pak. Sampun DRA jeng. Ibu mau. Ibu mawon. Ibu nggih. Soalnya ya yen Mbak ya tambah enom mesake Nggih, liyane. laras nggih. Ibu Pertiwi. Nono. Enggak Bambang. Mbak Ya mene kok ana wong ngaji ya. ora aku enak terusno wis. Oh, mboten. Oh, niki jate Pak Bambang. Aku dadi ra. Mboten. Eneng apa le anakku Bambang. Anu ya. Malah aku mumet aku. Pak sakniki wiwit enten undak-undakane kok. Pripun? Mundak edan. Lho niku seplok kula kancan kalian jenengan. Apa kok tembung kok seplok iki lho. Sak ploke. Saploke kok seplok. Lah nggih to. Ya Mas Gareng malah mumet lho biyen. Lah nggih to. Nggih, nggih. Aku njaluk. Piye Mbak Wiwit dikapake iki? Mbak Wiwit Dikawinke. kok sih Mbak Wiwit aku latih kula niku mari medeni. Konsentrasi to. Njaluk priye Mbak Wiwit aku iki bingung aku. Oh jenengan nyuwun dikapakke le. Njaluk dipijeti Mbak Wiwit. Oh njaluk dipijeti. Lah wong jarene njaluk apa kuwi? Aku njaluk dinikahke karo Mas Gareng. Oh, Kok karo aku? Mas Gareng. Aku lu Piye? Nandangine piye? Kok dinikahke karo aku karo Bodo Yuda apa piye? ora ngono. Aku malah grogi karo kowe iki. Mboten santai mon Pak, santai. Wiwit niku pun jinak saniki, pun santai mon. Oh, yen njaluk beres ke wani pira? Wis tibake gareng iki gremo to. Karo sapa tole
sapa Le? Lah niki sing mare mumet niki. Yen karo ibuke kleru, yen karo perawan ora nek perawane. Jadi iki. Piye Mas Gareng? Ana Le, nang kene ana prawane. Nggih. Ning ya kuwi Terus? perawan jahitan. Jahitane piro? Ditantang sik. Wah, golek sing obrasan. Obras malah rapi lho, Le. Monggo. Pile bocah iki wae ra nek wong iki. Sak kecekle duting budi. Oke. Ya. Enggak langsung. Simbok weteng kuluwe ana ketan aku tukangno simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno mengaten to Bu nggih. Iya Le. Kudunya golek bedamel, gawe dhisik. Lah sampeyan kula sadyan nopor bebek Bu wonten Langgu Pinarang. Ngoten. Iya Le, muga-muga laris ya Le. Nggih. Heeh. Rasane kok ning ati mak jes. Aku rasa kuat. Ah, pun mesti suarane wiwit niku gogroke ati. Aku ora kuat. Lah pun setahun mboten kejamah. Ya wis ketakan mampir wis Langgu wis. Nggih. Aduh simbok penting kawinan. Aku iki mbok wis mendem bedoan. Aduh simbok ora bisa turu. Awan bengi mung pengen ketemu Mbak Wiwit. Ora gampang wong bebojoan. Kudu bisa golek sandang pangan. Yen mung nuruti mendemu, apa bojomu tak pakani matu. Yen mengkono aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan. Iya dole ngate mboke Cepok Mas. bisa kalaksana. Terima kasih Matur Pak nuwun Bambang. nggih. Wis diparingi. Matur nuwun Pak Abang. Terakhir menika Mas Gareng Menapa Rama? saking Mas Jatmiko ngersakaken nandur ngunduh salak. Wah sae niki. Ya. Jatmiko sinten niki? Oke, Jatmiko putra panjenengan. Nggih. Oh, Mas Jatmiko. Monggo pun aturaken ya nandur ngunduh salak, Jo. Ayo, monggo.
wedang kulane batu Esok mangan suku. Ayo Mbak taruh sini tolong Mbak. Salah. Mbak Yu salah lho murah. Mas Gareng. Apa? Monggo mundhut salah nggih. Wah, aku wis 3 dina ora mburi kok masalah. Wis nom. Sono. Surabaya Mas, dalan gresik. Ora percaya Ramumat rasane ing wektian salane sepro ora dibayar jenengan kula arane yo klali salah ibu pancen yo lagi ngakake mamete undur tuku salah dik cacahe pitu anu kakak dik ning banyu biru aku salah dik ojo kemayu terima kasih kasih goyangannya sini beken lemah temu wae gaya tung tung Ayo. Ana gayenge Enten mat-matane, nggih. enten ramene, enten nyamlengi. Lah iya wong ditawani salah ora gelem to. Lah nggih. Berarti keterangane nggih mboten saben wong yang ditawani niku gelem nggih, Pak. Lah nggih. Mila nggih ndelok selera lan papan panggonan. Nggih. Pun Mas Gareng Wonten dawuh keparenga sare ora sah tangi pun telas bagian panjenengan. ora rasa tangi lho, nggih ampun nggih. Benjing-benjing tetep ungu kula, Pak. Oh aduh. Monggo pamitan kali para pirsawan. Inggih, mbok bilih wonten lepat lan kekirangan kula mugi diagung pangaksami. Tiada nggih gading yang tak retak, pasti ada kekosik tono. Adine mangun lho kok bengor. Sugeng kepanggih malih benjang sanes wedal wonten papanan panggenan ingkang prayogi. Matur nuwun.